Sugeng siang enjing dalu lan sonten para sederek. Kala menika kita badhe ngrembak Sekoliwet. Limrahipun menawi dhateng Solo boten kesupen pinarak wonten wande mundhut Sekoliwet. Sekoliwet gadah wujud lan raos kaya dene Sekoludo. Limrahipun dipun sajikaken kalian sayur labu siam, suwiran ayam lan areh. Areh menika kadosta bubur gurih saking klapa. Cara nyajikakenipun unik, inggih menika ginakaken ron gedhang ingkang dipun pincuk. Dipun pincuk menika kados ron dilipet lan dipun semat ngangge soda. Bakul ingkang nyate limrahipun nggelar klasa kagem lenggah kanthi cara lesehan para panundhut. Sekol menika gadah filosofi tumrapipun masyarakat Jawa. Miturut paribasan Jawa, wonten pitutur saking tembung nasi utawi sekul utawi sega. Sakulukan wis ngraketaken paseduluran. Menika ingkang setunggal, tegesipun satunggali pulukan saged ngraketaken pasederekan. Ingkang angka kalih, ana dina ana upa, gelem obah bisa mamah. Tegesipun wonten dinten wonten upa, purun lebah pikantuk rejeki. Saking kekalih tulodo kasebut, saged dipun pendhet dudutan menawi masyarakat Jawa limrah sanget kalian sekul. Amargi sekul dados sumber dhaharan utami tumrapipun masyarakat Jawa. Malah wonten tiyang Jawa ingkang ngendika menawi dereng dhahar sekul tegesipun panjenenganipun dereng tuwa. Kasunyatanipun Sekoliwet dipun sebataken wonten Selat Centhini. Dhaharan punika medal nalika lindhu ing Jawa. Sekol menika dipun damel kaliyan dipun dereki ndonga kawilujengan. Menika kenging kenapa tiyang Jawi asring nyebat istilah sekol slametan utawi kawilujengan.